anu, Pak. Anu, Len. Gobay toh, gobay. Ngomong buntu. Ngomong buntu. Ayo di bola Medan. Cara kowe ndelok sangko apane? Delok cewek ayu. Ya teko kene iki to. Ih, dase ngombure ne. Wajahe to. Ya nek aku ya kleru ngono. Apa kowe? Nek aku sangko bokonge no. Lah dintuti bening apa gelem kowe? Kowe ndelok sangko raine. Wajahe to. Rai diwalek oleh apa? Madep rene. Dah, patokan iki. Gelungan to. Gelungan. Lah aku rak milih oleh bokong. Ya. Diwalek. Ya gelungan to. Wis saiki wong ayu ya nyatane ya akeh. Gake banci. Oke. Lah iya. Oh iya ro aku. Ning kene dhewe iki ora nggur guyon tok lho nggih. Iya ya. Disawang acarane iki apa? Sinoman Kartika Putri Muda. Kartika Muda. Kartika Muda menika nek mboten klentu bintang pemuda. Jadi insya Allah sinomane Kartika Muda niku adalah pemuda-pemuda bintang atau pemuda-pemuda pilihan. Tepuk tangan buat sinoman Kartika Muda. Nyatane ya iso nglumpukne masyarakat sak mene mbane. Alhamdulillah, agenda tahunan selalu enak. Tapi ngono sinoman iki ibarat iki pahlawan. Pahlawan, pahlawan desa. Ora nek sinoman acara opoe kangelen. Bener, iya kuwi apik. Pokoke tetep tompek ya, Mbak, Mas-mas. Tetep sesuk nanggap orang aja dangdut lho. Pak Huda mangan pecel lele. Wis iki dipangan iki entek. Iki parian. Oh, parian lho. Pak Huda mangan pecel lele. Sinoman Kartika Muda ora sepele. Huda ngombe teh. Tak doane Kartika Muda rezekine akeh. Ya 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 isa-isa. Pak Huda ngombe kopi pahit. Apa kuwi? Sinoman Kartika Muda semoga semakin solid. Wis ora kok meneng ae. Ya adil wong loro iki kok. Iya ayo tangi sapa. Iki adil tanggap bareng kok iso. Pak Huda makan pete. Ketua Sinoman Muda jaluk duit. Duit.
angger jebles. Si apa ketua sinoman muda oke duwite kok njaluk duwite kanca. Kowe iki lho to atimu. Mun iki ketua ne. Mun iki ketua. Saya kata dong. Eh. Bisa bilang kalau ini jabatan ini ya jangan ngelok duit cuman ini duit ini oke. Kok jalur seket ini biar kamu? Ojo seket dong. Satu. Bosok sih gede gitu, ya iya om, aku status. Status. Ladiku seket. Seket. Nah si cilik ini rong boleh ibu. Ya kan disesuaikan karo kebutuhannya adewe toh. Itu kutang, ngantongi kerjong-rong. Hahaha. Eh bang. Kayak rencong pendung ya.